Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman YouTube, semoga sehat selalu dan panjang umur ya. Selamat tahun baru 2023. Di wisata religi kali ini kita akan mengunjungi salah satu masjid yang terkenal di Tuban, Jawa Timur, yaitu Masjid Bawah Tanah. Lokasi lengkapnya berada di Gedung Ombo, Semanding, Tuban, Jawa Timur, yang aksesnya mudah ditemui karena berada persis di pinggir jalan raya. Masjid Bawah Tanah ini berada satu komplek dengan pondok pesantren Syekh Maulana Maghribi dengan berbagai macam keunikan di dalamnya. Oke teman-teman, langsung saja kita masuk. Ada apa saja keunikan di dalam masjid ini? Tapi jangan lupa ya, sebelum kita masuk wajib untuk mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. الله ربي ارحم ربي روحنا يا ربنا يا بدرة من هذا كل كمالي ماذا Nuwun sewu. Biasanipun kang teng kandhap nika Ustaz iki. Nah, keranten iki kan nek musim Jawa ngaten iki dados sing lebet niku sami ngrumpes netes ngoten niku. Dados teles ngoten. Ben saged dilenggahi dipindah ke mriki sementara ngaten iki. Jane nggih kula boten usah cerita saja. Tak wonten Ustaz iki ya Mbak ono sering mriki mawon. Jane ngoten. Ngoten punya ya jane. Nggih sajane Ustaz iki ya Mbak mawon boten usah kula cerita. Sampun ate mriki Bu. Oh dereng. Berarti ya mungkin enten bis sampean critani jenengan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ala nikmatil iman wal islam wa ala nikmatis sihah wal afiyah wa kafallahu biha min nikmatin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki dipun paringi cukup kalih Allah taala. Allahul kafi rabbunal kafi qasudnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa nikmal kafi alhamdulillah. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, sohibu nyai, bapak ibu, zairin zairat, rahimakumullah. Syukur alhamdulillah ing wekdal sonten menika panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken kali Allah saged rawuh wonten majelis menika dalam keadaan sehat wal afiyah, amin Allahumma. Lan muga-muga napa ingkang dados hajat panjenengan sedaya dipun kabulaken kali Allah Subhanahu wa taala. Sing kuri ora amin belas lajeng ngantuk. Nah, bilih
pondok menika kiyambak guwa menika ditemukan kalian almarhum al-maghfurlah Abah Kiai Subhan Mubarak niki mulai tahun 2002. Dados kados samaye guwa menika nembe kalih doso taun. Nah, pertama kali ditemukan nggih mboten kok langsung wonten bangunan sae kados ngeten iki mboten. Niki rumiyin ke tempat sampah sedanten guwa niki nggih tertutup sampah. Ngresiki sampai mawon menika 18 wulan. Kranten sampai mboten nangsa dibakar, dipunduti sekedhik-sekedhik kalih para santri, alhamdulillah nggih saged sae kados menika ngeten iki. Bangun samoten kadae ngeten iki nggih nuwun sewu. Abah Kiai nggih mboten pernah nyuwun dhateng pemerintah, dhateng masyarakat mriki mboten pernah. Dados pondok niki guwa niki mboten wonten campur tanganipun kalih pemerintah, murni gadahanipun Abah Kiai. Tapi Abah Kiai mboten purun nyakoni menawi niki gadahanipun mboten. Abah Kiai namung angsal rumat bangun sak saged-sagede sak sae-saene sedanten nggih kagungane jamaah jenengan sedaya ingkang sami rawuh donga sareng-sareng ngeten iki mungkin medal ngatasi purun maringi sedekah dhateng kota amal sae-sae ngoten mawon insyaallah nggih sampun cukup sampun barokah. Lah mugi-mugi sak punduripun panjenengan ziarah para wali muga-muga dipun paringi cukup kalih Allah Subhanahu wa taala. Nah, sing amin bapak-bapak kabeh ora amin ngawon tok sing kuwi. Menawi sampe disebut cakak tambah selungkuh mbok-limpok ngene-ngene. Nah, bilih ten jerone guwa niki kiyambak Abah Kiai Subhan Mubarak niki nggih saged damel sumur, insyaallah sumur menika jerone kirang langkung 67 meter. Alhamdulillah barokah para wali donganipun para kiai sumber toya saking mriki insyaallah saged damel wasilah lantaran untuk membantu mengobati segala macam penyakit. Mangke lek jenengan badhe ngunjuk toya saking mriki amanah saking Abah Kiai panjenengan diken maos donga bismillahirrahmanirrahim dipun waos ping 3 ngempet tambekan. Mantu niku tunjuk toyone lebare tilem ngoten nika saged dipun oles-olesaken ingkang sakit ngoten mawon. Niki nek penyakit ringan tapi nggih mungkin nek penyakit berat penyakit dalam jenengan tambahi paringi inggih menika kacang ijo kalih ketanjiran kang sampun dipun dungani menawi kok nglesake menika monggo saged mundhuten pojok nika mungkin sampun wonten buku panduane cara-carane syarat-syarat damel sing tali-tali ngoten nika mungkin banyune pun wonten botole ten lebeti buah kadang nika mungkin saking kawula cekap semanten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saged tawasulan sekedhap boten napa-napa. Kita wasul mohon boten napa-napa nek keseso. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratil Nabi Mustafa Nabi sallallahu alaihi wasallam. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمه رب بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمه رب بروحنا يا ربنا يا بدرة من هذا كل كمالي ماذا يعبر عن أولئك
Sekarang kita berada di Masjid Bawah Tanah yang dikenal dengan orang-orang sini itu Masjid Perut Bumi. Biasanya para rombongan berdoa dan beribadah di sini, tapi kali ini kita tidak bisa lama-lama di sini karena kalau musim hujan di langit-langit gua ini air pada menetes. Jadi kita hanya bisa melewati saja. Nah, kita sekarang akan menuju ke sumber air barokah. Ayo nokon. Ayo kok gak iso. Bapak harus pun dibawakan. Berapa satunya? Air barokah ini 10.000 per botol ya teman-teman. Dan seandainya kita ingin minum langsung di gua ini juga sudah dipersiapkan loh. Tapi ingat, baca bismillah 3 kali dan tahan nafas. Alhamdulillah. Gimana? Apa, Bang? Ketika kita ingin keluar dan melanjutkan perjalanan lagi, kita bisa melihat kaligrafi di gua yang sangat indah seperti ini. Di dalam gua ini juga ada yang berjualan loh. Dan para pedagang ini menjual diantaranya barang yang menarik dan unik seperti kaligrafi, mainan anak-anak, dan lain-lain, tentunya terbuat dari kayu. Lalu nggih. Yeah. Jangan soleh nggih. Segera punya adik lagi ya. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحم رب بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحم رب بروحنا يا ربنا
Oke teman-teman, terima kasih, cukup sampai di sini. Semoga bermanfaat dan sehat selalu, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.